Bok dingin pina lasti dilalakan senengala tulis waris baca diri baca diri wis percuma senajan sampeyan sumpah Bapak lukis sing duwe tanah merah senajan masih kelingan ning waktu masih bareng Nok, eyang ada wong turu ning sasore wiwitan. oh masa iya turun di tengah Kaya-kaya. anas Wong enom zaman sekian bakat tas nonton turu ning sore wiwitan. Kadang-kadang ning pinggir dalan, iki bocah gelandangan ada emang kene. kayane mah kuno eyang takdir bisa dipungkir tulis waris baca diri ketulis kegawang janji Ini cema. apa kuno apa nih kuno eyang Ngedengi kecap bocah ki. kecap Oh dingin apa no? tas dagang kuno eyang ini Mampuamis no. mambu amis Beyekane ketien. oh berarti dodoki endog dagang sega goreng bokat eyang Getih. getih Bapak Luki bos tanah merah maturaken matur kesuwun matur kesuwun Kaya mah bocah mabok gulet gitu. bisa jadi eyang Coba delengen raine kenal beli jare senok bocah enti. bedingin eyang Bocah bokat bocah wilayah Monotrogo bagian Pajajaran Kidul. kayak kenal eyang Kenal. dia lali bisa lali dia lali pura bekle pura nan parawas bos tanah merah dadi kemotan Enok. Kin ki bocah ki kapidarah. Bakau kapidarah iku ora eling. oh kapidaraku Jare wong jaman sekin mah pingsan. Yaiku nahan sakit sing ora bisa ditahan. Kenal beli rupane. tapi kayak ora samar eyang kok dingin eyang eling mangkan eling mumpung ning dunya sing tripin hati-hati lan hati-hati oh eyang ora samar kayak pernah ketemu eyang Sing senok pernah ketemu ning endi?
Sing ning jero ngimpi. Oh, ya berarti bakal senok ngimpi. Yakin sih ganti-ganti senok. Loh. Tapi kok kena ngapa kayak gini nih yang? Sing disebut-sebut senok munding layak, bakal senok ngimpi meyakin apa wong. Sarung Mas Ulis tempel wetan keding Mas Bowo dhewe aja lok digawe lamun Koga. priwen siang Ayah koga sun koga dikit. Dadi bakal wong sing lagi ora eling kinok senok iluru gegodongan ya. Sebab bocah ki luka kinoki. Los luka nang apa sih yang ya? Iki kita pakai matapak senjata tajam. Waduh. Luru alung bendara los. Long bendara. Ya. Kudine yang ya. Lamun langkah lung bendara nih apa kuno yang? Jalung jambu. Matamu nanang. Kudine yang. Kaget temenan. Kowe yang kula neng gati lung-lungan dikit. Ya. Wis lung apa benok sing penting gegodongan sing masih nom. Toli lagi lekasnya ngapa? Lan urusan apa bisa terjadi mengkene? Ya memang satru manusia itu kadang-kadang sing ora bisa dibatasi ku amarah. Godong gari murag sing apa? Gawe gagas bae ning pikiran. Anu ne mambekan mama simbol wis berarti. Lamun kian sih kena beli ya. Lung bendara langka. Tapi jare ku asal kegodongan sing enom bae. Kedingin anjajal kian. Eyang. Ya. Priwen anane lung kenen eyang. Oh. Kegodongan mengkonon ku. Kian godong sirsa. Eli. Mangka. Ya wis bakal kegodongan iku yaiku syariat sing kuasa. Godong sirsak ya tentu ana gunane. Godong turi ana gunane. Godong tembara ya Pak. Jadi bokat besok dengan anak putu, ana wong penyakit, asam urat, ya bisa digodok kanggo tambah asam urat. Cocok berarti ketemu ning obate Raden kini. Pendek silang bawana wong siji. Wong siji kula nonoti. Wong siji kula gandole. Ada Agung Sampurasun ingkang kasebat anu kang leluhur nyuwun agung pangapunten kula nyuwun pikresa saking kang kuwasa. Cunduk tekaning waktu isning kang tekaning mangsa. Ya Dewa Warasna, ya Dewa Warasna, ya Dewa Warasna. Om Santi Santi. Telengakan ya dong. Awas bakal lagi jendela kasih dula ikone balik maning arwah. Oh bakal habis dodok undangannya yang mana-mana ya. Siap ya. Di situ. Siap. Sawise eling takon Bakat wis tekang mangsane sapanan dur pasti ngondong. Ku kleset sih. Aduh.
Awas to kajati Tunggak kaget. jati tunggak jati pesarian nyandang asih sing model apa nyandang asih model apa Bapak Luki Mama Luki ketenger mangsa burung Bapak Luki bos tanah merah sampun lali serang Bapak lampir Tuhan rumah dewe Ibu Ngojo Heti Ibu Jojo Tuhan rumah dewe apa kian sing diarani alam akhirat taya lamun nisun kelingan peristiwa kang wis terjadi tentu nisun wis mundur sing alam dunia astaga ya jagat sampan paraneng dumadi kaget temenan Warto walah bocah bangkut tening golongan mampanane sing talitilan hati-hati sing awasi sing awas tidak lakone ya dewa kang maha agung bokati sun sisingaran bidadari kuananing ngalam dongengan baik Ari bokati sun sisingaran bidadari kuananing zaman pewayangan baik paingan baka panjak delang bocah wadon ayu biang jayuna kaya widadari mudun sing kayangan ternyata memang iya ning alam kelanggengan isun ketemu karo widadari ayune waduh bocah gembleng bodine indah dewi dari Kang Dremes Nun turung anu yen singaran bidadari kencana wungu ta ijo Mas anu paling gak bidadari nawang wulan ya sanes sanes hari konon siapa gepek dingin Mas yuk salaman ikin ki masa ning kayangan ana sirsak magodong aja Kuon arane godong keciplukan. uli salamanku ya malingane bocah bagus ya Apa sih Den? ya ku Iya. bocah wangi ambune ayu Kawilak ko Den ang ngomong. balik balik Walik na. kene bener ya kebalik jajan oh iya Ah. bener ya Ya. bocah wangi Walik. ambune bagus Walik mari bae ya. kebalik maning Ya iya. pegel gandule ru Tua-tuan dalang. Sik. Aja guyon Yoni. siapa arane Dewi Lembayung Dewi Lembayung ya jagat sangkan paraneng dumati sesuai karo wandane bocah cantik anggun rupawan arane Dewi Lembayung laras pengen beruning isun pengen Raden Warto jangan awita dari sing radedan ya duduk siapa Mas Raden Munting Laya Kang Mas
Raden Orang mas ora tembagan no kakang mah munding layak. munding Layak. munding Ya, Nun. iya Mun. munding layak. Iya bener. Nun. Duh, sampeanku Mas. Munding. Sampeanku bakal duwe janjiku ditepati Mas. Janji. Akibatnya tuh. Aja mengkonon carane Mas. Wong lanang lecek Wong lenong. lanangku Mas, aja mengkonon. Aja lecek lenong sampeanku. Apa lecek lenong kudil? Ada celap-celuk kita. Selap celum detek cerongo. Gak boleh, gak boleh. Mene ya, Masa katona sing kanan yang kene bae mulane sing mau benes. ana ino maderga ning kono neku. Ih, kok dingin ngalur ngidul ngeten ngulun aja ingkar janji. Aja sulaya karo janji ku ne maksudnya priwen teka-teka Kok dingin? Sampean kan janjeni kula kana? Ning dalan pelosok kerep Ndang pes. Tiwas Dewi Lembayung dandan karat kadal kayak kenen jarene kepengen nemoni sampean. Yang punang sekarat teh manang kadal itu. Sekarat lu Santika. Maksudnya kita nih janji kapan? Janji kapan? Sampean ka jare kah? Yo ja kenalan. Dewi, ayo jalan-jalan dandanan nyandang asing bagus ketemu ning dalan pelosok kerep. Kakang nonggone ning sorwit asem. Oh, jadi pernah janji kayak konon. Uh, Ya singaran menusa make klalen nenok Dewi Lembayung ya. Bokat kunku isune klalen yang jaluk ampura. Dudu bae kaya konon. Kunku lamun ya wis janjian karo isun munding layak ah. Tentune ku sedurunge wis pernah ketemu. Anu ketemune ku ning tongtonan wayang karya budaya tak kuno. Lagi apa mono-monoku? beli, Beli. beli. Anu bokat ning hari kemerdekaan Republik Indonesia lagi upacara. Wingi kah? Iya. Ora. Bokat ketemu nih lagi nggawa travel tolin delang wong wadon geletak ning dalan konon kah? Nun. Nun. Bu beli. Beli. Hari kun ketemu karo munding laya janjian aku ketemu ning endi no? Iya. Ketemu ning ngimpi. Hah? Apa jejen? Apa no? Apa Ning ngimpi. Oh. Apa jejen? Tiwas nafsu sepetep-petep ning tenggok. Hari konon. Hari konon ketemu ning ngimpi. Sembarang. Nok Dewi Lembayung. Iya Mas, kula Mas. Aduh, mencemarkan nama baik Nok Siraki. Sing endi mencemarkannya? Wong kene kudu disangkane kita ku tukang larak lirik ning wong wadon, tukang janjeni wong wadon. Karuan ya tempat ketemuannya gandeng kita bahkan. Hari kono jen ngomong ketemu ning ngimpi. Ya iya. Yang Kok dingin gak? Sebenarnya mamunding layak kita dewek lagi keder yakin. Kedere, Lagi pusing. pusingnya nang apa? Kelingan peristiwa kang terjadi, ketemu karo sedulur enom, terus peperangan, isun kita terbunuh. Terbunuh? Iya. Ketusuk lawan sebijining sebila pusaka, nancep ning kebunge kakang munding layang gletak ning Siti Buntala. Tapi sing banget gawe beli mengerti. Nang apa kono? Mangan dileg dingin tring, ku si bujara mul-mul bocah ya. Lu gelem syarat. Maksudnya masak yang waras ku tentunya ana sing warasaken konon kah? Ya nak. Siapa sing warasaken? Ya. Ya Rama. Rama. Iya. Rama si meneh. Ya Eyang. Maksudnya wong tuane Dewi Lembayung. Nggih. Aduh matur kesuwun Dewi Lembayung. Sopan oon. Iya, aku sih deg-degan. Deg-degan temenan. Jadi Dewi Lembayung wong tuane sing warasaken munding layak. Bener. Matur kesuwun Dewi Lembayung. Kayak kimput-kimput bae siraku. Wedi. Wedi nang apa? Ya pas oleh mah. Pas priwen. Ya lebak iyan.
bawan baterai beling. Anjak cilik. Aduh, lamun iya kayang konon kenyataane ya munding layak beli macam mendek lah. Ah, kulane rasa ora sopan, Ya Mas. beli sungki saking matur kesubune artinya atas tapak jasa karya kang nyata sehingga munding laya bisa waras wiluya jati temun yang wiluya. Isun ki pengen pisan balas budi kelawan Dewi Lembayung. Istilah ngomong kasarnya pengen jaluk imbalan apa bokat pengen kalung sing awit gulu tekang batuk konon kah. Beli duwe dewek, Mas, kutin trotol, Mas. Kalung sing awit gulu tekang batuk. Batu kene. Masa kalung jengat mah? Ku si batu kan gede. Ya batuk ku saja. Gila, udah dine yakin. Merintih. Ya bokat pengen selendang cingde sing dawau bede. Beli. Putra Mas. mahkota kinok. Putra mahkota. Anak raja. Anaknya raja. Wong gedean. Beli, Mas, pula dudu wong wadon matre, dudu wong wadon materialistis, dudu wong wadon sing lumayanan. Cuman siji, Mas, jalukane Dewi Lembayungku. Aja siji sing akeh nok sing akeh. Wong sugi nok, wong sugi kakangku. Iya tah. Sing akeh aja siji Wis jalukan. siji bae, Mas, durung tentu sampeane gandrima sarate. Jareng basane daging gak diseset demi balas budine karo Dewi Lembayung tak relakaken munding layak. Beli wis Dewi Lembayung mah ora wong wadon sing mak-mak. Wis cukup siji bae. Ya aja dadi wadon kang mak-mak. Dadia wadon kang Sulistya ing warni jareke mengko suwarga kang bakal dadi jaminan. Apa ngomong terus terang karo Apa kono, munding Mas, mau ke Sulistiawati Warni kah? Apa kan mau kah? Sampean ngomong apa? Wanodya kang Sulistya ing warni iku Apa wanodya kang budi luhur bijaksana. Kuwen maksude sun. Maksudnya kuwen. Ya iya ngestokaken ing kelungguane kelawan kesopanane sing ngaran wong wadon iku artine ya barang kang halus ora kelawan secara kang kasar mesti dihalusi disayangi lan diasihi kuwen sifat wong wadon. Kang Mas, Ya karena wis terlanjur Dewi Lembayung wis dijanjeni walaupun ning sejaro ning ngimpi. Dewi Lembayung iki wis lamun zaman istilah sekin wis baper, Mas, karo sampeanku, Mas. jadi saya harus bagaimana? Ya sampean karo kula. Jadi maksudnya mas secara langsung jalukan cuman sawiji ila kejaba pengen tinggo garwa kelawan munding layak Dewi Lembayung. Iya. Ari sebenarnya mesti ngomong jujur sebaliknya munding layak uga pada wiwit ketemu kepetuk amprok karo Dewi Lembayung ning tempat kiyen tepatnya ning Gunung Papandayan kelawan denyut jantung kang berdebar-debar sebaliknya naro rasa perasaan kang pada naro rasa demen kelawan Dewi Lembayung kelawan salah sawijine ning waktu kian pertemuan kita wong loro pengen pisan digawe kenangan kang indah. Kira-kira apa ya Kang Mas kenangannya sing gawe indah Supaya pertemuan kita wong loro ning waktu kian kenang-kenangane ora bakal bisa diilangaken ning seumur uripe kita wong loro. Bahkan pernah duwe sumpah munding layak. Sumpah bakal setia lamun wis tepung dadi siji. Yen bener mengkonon sumpah sampean bakal tak sumpingaken ning Dewi Lembayung. Sing dadi saksi bapak tuan rumah karo ibu tuan rumah. Kanggo Bos Briling. Iya, ora ketinggalan kanggo Mamai Rena Nok Rena sing duwe Sakura, Sing duwe negeri Jepang. Mimi Kajit Carini Nok Cinse wong tua dewek. Bapak Haji Warno wong Ranca Jawa. Uga kanggo sing wis direpotaken Bapak Kusen. Bapak Kusen. Iya. Mas bacaan Mas. Are sing yang. Iya wis kono geparoan lah. Kang Edi sing duwe briling toko 99. Bareng Mamai Anissa, Bapak Haji Warno sing tukdana, kanggo Kang Dodo sing ana ning Kang Bekasi. Dodo sing anang Bekasi. Kanggo Ibu Warti sing ana ning Sukadana. Bener. Yakin kanggo majikan Bapak Muhalid sareng Ibu Ibu Juju, Juju. Bapak Guru Wadi, Mas Yudi,
Yudis saking suka suka melangkoyor. melangkoyor. Terbingkis kanggo bapak lebih bapak tuan rumah. Iya. Ilastring pokat pengen Sarang ditelekin. Ibu Mah. Juju. Sumpah setia Mas. Yuk bareng-bareng. Dewi Lembayung Iya Mas. ning atine munding laya senajan nembe kepetuk ning waktu yen nglawan Dewi Lembayung. Harapan pengen jalin mahlinga rumah tangga kang bahagia, rukun bebarengan uripe selawase sampai ning akhire zaman. Kang kula malang sampeyane gawe winang watir sampeyane bohong Dewi isin lan isin Mas Isin ning Mama Rena ta? sing duwe Jepang kang wis nyakseni Bukan isin ning Kang Wawan. wis tayo Mas. Ngomong priben maksude sampai ke dirakakan bahase isin wira karo sapa mampan kakang ku setia. Mulane watir sampeyan ingkar sing janji sampeyan rayu kulan iblis sampe hati kula kepribe sejengen karo bengen yang beli percaya no kakang kuani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin-isin noksani pasti dikawin. Coba sok ngomongan bari ati kakang bunga apa sing di pikiran Dewi dedeman sampeyan kanggo sekretaris bintang ratu Emboke ratu bapane raja kanggo papie Adel mami Adel kanggo Mas Edi sing duwe briling 99 kanggo bocah gabus karangannya sapa kuno ya kanggo bapak Dani uga beli ketinggalan kanggo fans setia Warti Warto kanggo calon tuan rumah ning tanggal selawe ya aja bener kanggo Mas Inomoto sing lagi kanggo Bang Ayu Caci kakang kula melang sampeyan gawe wirang watir sampeyan bohong kula isin kenang ngomong priben maksude kakang keter pisan bahase isin wirang karo sapa mampan kakang ku setia. Mas Ya, Dewi Lembayung ngerasa kena seneng lan bahagia setelah memadu sumpah lan setiane sampean karo Dewi Lembayung. Sikin arepan priwen kini Mas. sekian bakal tak buktikakan yen cinta kasih sayangnya kakang munding layak karo Dewi Lembayung dudu cuman sekedar ning ucapan. Lamun beli keberatan kanggo buktikakan cintanya kakang, Dewi Lembayung melu bebarengan karo kakang mulih ning istana Pajajaran
ngerebut hak sing dadi milike Kakang kelawan sing dadi sedulur enom Raye. Mengistana. Mengistana Pejajaran. Oh, ya ayo Kakang. Digawa saudara mawong ketuane Dewi Lembayung mau. Kok dibelok ya? Mamba mana? Mamba barong-barongan karaye yo mana? Ayo. Kumpul, kumpul, kumpul. Kumpul, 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 kumpul. Sangkuriang keawanan. Badut betul, badut. Sangkuriang keawanan udak-udak. Dayang sumbi rasa edan. Rasa edan ma penasaran Gemblung. Apa? Merokok adalah menimbulkan penyakit gemblung. Penyakit soto lah penyentet. Wis cendak dibuang, dibuang, dibuang. Kagok. Masih kagok bae siraku ya. Hari bang bisrai bang masa kayak kono nih. Bisa stres. Rasing yang penasaran yang durung laksana diri. Cita-cita pengen dadi sawiji aduh. Sedien keburuanan yang sampean sekabe. Iya, iya. Munding kesuma sekian wis berhasil merebut pusaka luber pamungkas sing tangane Kakang Munding Laya. Bagus. Jelas lan nyata sekian isun dari pimpinan lan kawin karo Bermanawati. Benar. Kutuk oli pusaka ya. Jelas. Herman. Terus Heran. Rasa senang rasa bunga. Bunga emas ora kajagaan. Lah belum. belum. Bolong-bolongnya sampai ka belum menakakan ka belum. Rempek-rempek ke Munding Kesuma layune mene digedap ayo aku jalan Awas, awas, awas. Iling-iling mangkan eling rumika di bumian dharma wawayangan wae manusa mah ora kuasa Ngejar siapa? ngejar penjahat Ngudak-ngudak siapa? penjahat Weru penjahat ya. paham Mambane mending. mrene Anak beli wong. sekian anak penghalangnya sira Yang penghalang. iya ayo dikejar Hei, tunggu. Tahanan. Tahan. lah Ini. Sabar tahanan dulu. Stres tak sih? Sabar tahanan dulu ya. Jadi karena kita sing nahan. Gawes penghalangnya sira. bener Onon. iya Tak akui. Jelas-jelasan baik. iya Malingnya wonge kita. Sini tuh wonge kita. hari sampean pasukannya wong endi Ay, durung wer. Belum dia. Baka wong baka klambine ijo-ijo. oh pasukan anyar jadi Munding Kesuma dua pasukan Nah ya iya. saat saiki pisan sun lagi ngedak Munding Kesuma anane sira dadi bangkai sing pertama ning hadapane Senopati Raga anak ing Pajajaran Konon iya bisa nyandak bebandane. jelas kelawan Tapi nyata liwat dingin mangsane mayate wong kin. Mayat Oke, bakat pengen kriskian, pengen luber pamungkas, anak sarate, bahkan sampean prajurit sing Pejajaran, tapi isunya dendam karo sampean kabeh. sarate apa Sarate, iya langkai mayate, Oh, prajurit saking Pulau Bangka. Bisa luber pamungkas dikawan ing sampean ing Pejajaran.
saat saiki pisan isun sengaja dasar sira pengkhianat, dasar sira kurang ajar, balekaken iku pusaka. Tak peduli kelawan ajakan lan omongane sampean. Sing penting saiki prajurit. Kurang ajar sira. Hadapi. Ayo, ribut. Munding kesuma. Repot. Sira sing tua bagian karo sing tua. Ayo, ngerti sing Arep lho. jaluk apa? Ayo maju. Ayo. Maju bocah. Katung Awas. ratusan diware. Iya. Iya. Oh shit. Pimpinane Mama Kisman Mustoro. Ayo. Hei. Alamate Rut, maju, Rut. Kurang ajar. Maju. Maju Rut. Kecamatan Kapus Wetan, Ayo Rut. Bulet Rut. Kabupaten Yap. Indramayu. Susah. Sisa. Sasa. Waduh. Apa bodoh, apa pinter, Kurang ajar. Melayu mah Melayu tunjang. Susah. Karukir gambar waktu Yap. Oh. welan pisan Susah. makaya kerja Sekop. tanging salah ngakui Maju. Bangsat. ing batin orang ngakui. Yap. Yap. Sapa bisa manggulung tenda Susah. tenda digulung berkibar lagi. Tahan. Sabar. Ayo. Sapa bisa Jagoan. menolong kita. Jangan lari kau. Yap. Tadi Cakar tulung maut. Yap. Terima Susah. rantai sawan kedongkan Kurang ajar. Tak cakar. gelendeng rasane ngati. Yup. Awas. Gelendeng marasane batin. Yap. Hop. Ha. Sesok. Wai. Sesok. Aja lali selawat. Lari. Jangan lari kau. Ayo. Kebo pendek sinabawana. Aduh. Bangsa. Awas. Ambus kau. Pengkhianat. Yap. Hop. Yap. Ha. Sesok. Wai. Sesok. Aduh. Aduh. Kurang ajar. Orang Melayu gempor sikile. Yup, ho, aduh. Aduh. Kurang ajar. Yo, Maju. mundur. Maju mana? Mundur. Aduh. Ajar. Oh. Ya. Oi. Mundur. Ayo. Maju. Mundur. Kembang polet kamas mawe sampu tambang dawa go sampiran
sampean wonge bayit aja semenggu yen wangsul mah yen wangsul kula nemel kembang bolet kembang kelapa layang putus taline sampean wonge bayit gawe kebayang paine mata mung sayang mah mung sayang anase kembang bolet bujang mesu mawe sampu Terus tambang dawa tekuk telu enak. bujang mesu wonge bayit kaya ning mata Terus mi. bujang mengsol sing paling emang sayang Bakal dijoget dirika. bujang mengsol maturaken matur kesuwun dihormati bujang mengsol dewe wong sing paling bela sungkawa dewe bujang mengsol sing paling emang Lagi apa? Raine. Beraratan. Sing bener nembang kusiden kularang regane ku. bujang mengsol sing hormati bujang mengsol bujang mengsol sampo lali masalah wase Maliyang bujang mengsol maliyang liyung kula ngajar tunggul payung orang amat ma orang duyung yen wis jodoh bujang mengsol marep liwurung bujang mengsol sing hormati bujang mengsol masing bayare bujang mengsol matur kesuwun Bus weh masih pengen jaipongan. Bus barian. Trampus. bujang mengsol sing hormati Polali serang mama tuan rumah mimi cucu tuan rumah mama tuan rumah sing hormati mama tuan rumah serang mimi tuan rumah sing paling eman Lagi apa sih dia? Engkrek ngayale. Wong yang dirawat. Mandek soten. Engkrek ngayale bos gaplek. Ya date sira sedang tongkrong aja bos korong bae. Joget-joget ngayale bos boleh. Sira si antak-antuk aja bos jangkaruk bae. Bapang bopong ngayale bos lepong. Sira si pedang-peding. Kaya bos kepiting bae. Giseni rabine laka kupinge. Kalesan rabi lah kagulune. Sira duwe rabi ana buntute. Sira duwe rabi luhane medek. Sira duwe rabi kudungan bae. Ya itu kita wong santri. Ya duduk. Nang apa sih? Dase budak. Pelecetan beli kudu sia-sia aku. Rabine ploncok wis patuan ben skin mah. Kita kijere dewek makin nang. Goleti Lagi apa? Den meleding jaya.
Woi, aja ngleding-leding. Raden Reang. Ya orang merinding leding-leding mah. Den Muntring. muntring bawa wadon goblok. Ya, mau ke apa? Raden munding lah ya. Oh iya, muntring. Golek di sing kawit sore kene Reang. Mung raki pikiran kene cah. Pikiran nang batur kita pendil. Rabine budek. Siapa sih? Rabine pendil budek. Budak kon. Rabine batur Reang. Paingan. Budek terus dagangan serabi ning toang. Iya. Bakal esuk-esuk miang jam 4 Jam 4 tuh. ning toang. Mana apa? Ya pangkat dagangan serabi. Oh, Sebelah kene adonan ning ember. ya. Sebelah kene banyu ning drigen. Ya. Sebelah kene bensin. Oh. Ya masalah gua ngobok kayu berinak. Buat ngobok kayu kan enak serabi kecutik-cutik gelis murah bari bensin mah. Barang anu Digawan yang kono wis dadi kabeh adonan wis dikuder ora. kuder. Sang emah rabine pendilku pengen nguyu. Pengen apa? Pengen nguyu. Barang ning tuang manang lakal listrik, anaga lampu. Lampu campur ka. Iya, wong setrum sawah kayak. Iya, barang anu wong budak iku liwar. Iya, budak. Rabine pendilku. Ya penting. Sang emah grayang wis Grayang-grayang. lampu kan kenang angin leop, mana leop mene. Beliau. Kiye damar sebelah kene. Damar. Kene grayang-grayang ganti banyu. Ora weruh cegoli bensin. Yo. Ning kan ganti peteng-peteng bragogo. Regogo. Bayar pencewuk. Biung. Jerit. Jerit kula lanange sasa ora lanange ku. Kenang apa je mama? Kenang apa je mama? Iya, pelanangan aku ya. Iya jerit-jerit pendil aku. Iya, cari pelanangan aku ya. Iki jepan iki ngesor bare Iya. peteng ora. Iya, peteng. Damare mati pisan kenang angin nyong cempur dah. Wong cempur, angin ngebes iya. kaya kene ya. Barang aku kudu Ganti genyor ya. karo krekan. Oh, prekan. Cegrek. Ngobori aku. Ngoborin aku. Ngoborin aku. Jeblung. Jeblok apa nih jeblok gua? Waduh. Waduh, apa kudu? Waduh. Geger. Geger. Wis. Kebrangas. Brangas. Kebrangas. Oh, nganggo bensin sih ya. Yung barangnya sasa wong tua. Iya. Bener banyu oleh bensin kanggo cewek ting kragep. Iya. Barang lampunya mati pisan cemporeku. Mati pisan. Iku lanang sasa karo krekan jegres. Iya. Jeblok tolong. Aduh Aduh, Kang Penjol pating beseset. Tambak raine sudah. Iya, barang priwe aku no. Borong digawan ning rumah sikat serabi. Serabi. Dadine ora dagangan. Bisane Digawan ning rumah sikat. Kene Sakit. keputaken lagi durur modal. putakan. Deleng naberang. Tuh, dalan. Ay. Kita mau duduk Orang-orang Surya yuk. manik ini. Kita mau duduk Surya yuk. Siapa buarane? Arane. Majikan bojojo. Salaman ora Bu Idi tengeling. Banget ya. Ora salaman-salaman acan. Maksudnya Bongkat amplop ning pasar Trisi. Iya. Iya kono. Bongkat ning amplop pasar Trisi. Nah, jika bojojo juga. Bakal ora salaman moro-moro beli. Iya bener. Eh. Aduh, bocah ya. Kayak kon gak mau ana rabine gelis pegatan iku mengkonon. Mulai entok-entokan dunyane ku raikunku. alah ndarani batur gelis pegatan. Iya. Dasare sira bae sing ora payu-payu rabi. Ora dudu ora payu kono, Wak. Ngarani batur mah kawin pegat. Sira. Esuk kawin sore pegat. Rumah tangga pitung balen pegatan bae kaya organ tunggal. Yang Galakan gelis pegatane. pegatan mati lah. Pegatan mati. Iya kono, Wak. Ping pitu deh Ya rabi. blik aja sirah. Apa sih? Suramada. Ngempane anak walon telu. Ngaku beli. Iya. Tapak raine sudah. Diwarai aku daripada ditampak masih mending iya. Rabine mangkat ing Bandung. Ya kan? Waya balik ning lanang maninge. Lara beli. Alah. Maksudnya bokatan nonton screaming. Iya. Sekriming apane? Ikus. Putak mulai ke duit, Bu. Sering bayaran mulane gak sering kini maca Pancasilaku. Kita nih anak SD apa?
Lamun ora bisa Pancasila, sira ora di duit goblok. Enda Angker wong wadon. endane bisane ora bisa membaca Pancasila ora li duit si priwe. Ya ora di duit Pancasila. Kerajaan yang di ora li. Kerajaan da sira keruah. Duduk kerajaan baka Pancasila mah. Apa sih? Pancasila. Satu. Ketuaan takkan nomang. Ketuhanan. Awas, ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang mana esa. Yang Maha Esa. Yang mana? Yang Maha Esa cocok gini ya ampun ya. Iya. Beli kena ditugel-tugel sing jelas sing nyata. Oh, dan disirame pengen gelompengan bae. Ya iya. Sudah pengen apa bisa nak kayak kenen kirai menjeruk. Masa raik menjeruk kayak kebonan bae. Ya maksudnya kecut konon ka. Kecut dak kita deku belum nom. Maksudnya cok. Riwen. Kita kunggulati siraku sampai di kore-kore. Di kore-kore darang ikut duit puluhan apa? Di kore-kore aku udah belut. Maksudnya sampai takang dapur-dapur. Terus? Sirane bergogogen ning kene. Ya kita mau tugasan ning kene dah. Maksudnya kita ku lagi pusing si rasa. Pusing sirane pusing masalah apa? Hah? Masalah apa? Ya kun sing jadi pusing kedua masalah goblok. Iya, sira kan dua masalah. Dua masalah. Sing dipermasalahkan kenapa? Pusing. Pusing. Lah ilah lu angel temen ngomong orang bocah kieu kieu. Sirane nyebut bae sembayang beli. Mas sira kepusing. Lagi pusing. Sing dipikiri. Iya. Mikiri apa? Mikiri masalah. Mati ning Belanda blik nang sedan kian. Apa sih? Kenang apa sirane jagian ngomong ceplok karo kreang. Kone sirane aja nyewot ya. Beli. Nyili duit gak? Oh ya La beli. ilaha illallah. Musuh jugu-jugu malah kamaning tebak abang nyelang duit pertama tekane kayak Arjuna. Iya. Alim ya. Bareng kena seraine. Bakal ditagih. Matanya melotot. Nah, ngerti kan siraku? Ayo biasa tukaran karo wong sinagih. Sekian sirak bakal pengen duit. Ya Anak sarate. Oh, anu sarate. Anak sarate. Matur karo batur beku. Anak sarate. Sarate KTP. Udo. Ijazah. Udo. Kakak. Udo. Tesurin. Sarate badekan. La ilaha illallah. Badekan. Sarate badakan-badakan baik kok. Iya, anak sarate badekan tapi bakal kebadek los duit ceki anakku. Oh, jadi sarate badekan. Iya. Lamun kebadek nggo kita kadbe. Lah, ya kecil-kecil. Kecil-kecil. Budeg sirama. Anu siak cangkem sudah. Sebelah kene ki merasa ibu-ibu rasa Rokna. Apa sih? Rokakan. Ya dirongok kita ada orang budeg. Badekane kemengkenen. Serok. Sing jawab salah oleh duit. Putar neki. Duduk. Apa sih? Sing jawab salah oleh duit. Sing jawab salah orang duit. Oleh duit. Oli duit? Iya. Cok. Siraku bocah wingi sore tak priwen sih. Apa sih? Ningen dindi gak baka singarane badekan, sing jawabe bener oli duit. Ya aku mau wis umum. Wis umum, wis lumrah. Kiye masing jawab salah oleh duit seumpama loro ditambah loro. Sama dengan loro, papat. Papat. Iya. Baka sira jawab 5 oli. Oh, sing penting jawab salah. Si penting jawab salah. Oke sok. Ora kuduning Jakarta maneh. Roknak siji ya awas siap. Rada nokok. 10.000 konen iki. Sing sejawaban. Satu pertanyaan 10.000. Iya, mudah-mudahan 100 pertanyaan. Deal. Bisa nggo setor syariah. Deal. Deal. Wis ya, siap salaman ki. Salaman. Kayar lebaran. Pendil. Iya, Cok. Tidak duwe anak. Ya duwe. Anak kesira dimpani apa? Dimpani dedak. La ilaha kayak anak nentong. Ya. Anak kesiraku. Iya. Paling anak kesiraku kaya entok anake. Endah lamun dimpani sega goreng ora oli duit. Mater gampang-gampang bae. Ora kudu ning Jakarta. Nomor loro. Nomor loro. Aja bani loro sampai tegang 100 pertanyaan gak siap. Deal. Non AA. Iya. Saya kudu diundang AA. Iya. Sira duwe mertua. Ya duwe.
mertua nira are ngendog ning endi? Ning kasur. Lah Kune wong ting brarak Din. Arep diblaret los, arep dicoker-coker sebodo sing penting oli duit. Nih, kaya wong setruk ya, Wak. endah temen. Ilang do. Kuya pati burat bare teng spray. Ya lamun ngenduk ini wes ya ora oli duit. Pira. Din, Nen. awas ki ping 3 nek ya. Trek. Dewa wadon kan? Ya dua rabi. Rabi kan? Dewa wadon. Dua. Rabi nira disandangke karo apa? Disandangi karo karung. Endah temen berkaya berokan ya lo, sing penting oleh kuwi. Lala. Ke. Dileng napas terakhir ki, terakhir. Nggo sira kabeh cek ki. Trek. Dil, Nen. sira karabina ka bengen mag ireng ya. Iya. Dekil, seke maireng-ireng manis. Iya. Rabinira ka. Dibore karo apa kana? Tembelek. Ini. Rada danong pa ya, Wak. Ya lamun karo pemutih apa mi orang duit. Iya bener ya. Kena kabeh menang ya, Dil. Ya menang. Aduh. Menang ya. Menang. Oli pira? Ya oleh akeh. Cak ditung oli pira ri menang mah. Oli pira? Lumayan. 60, 70, 80, oli 90. Ya. Sira si dijaluk, Cok. Coba jawab 100 mah. Sira mau oli pira, Dil? 90 ya wis 90 mah. Ya oli 90 mah aku. Sebenarnya mah Dil oli pira? Oli kudu 1 juta mah. Ayo wis mulai ta. Mulai. Iya masih lanjut nengan. Lah bocah. Tiwas rabine kita diborei karo tembelek. Duitnya dijaluk maning. Puas deh. Nggo sira kabeh ya. Iya, yo. Ya jeke. Rok, Awas terus terakhir ki. kising terakhir. Terakhir. Awas ki aja mecing. Dil, Non, rabine sira mati ta urip? Ayo. Terok jawab. Ayo. Mumpung streaming. makaning tukaran nembe wawuh. Endah. Ayo serok. Barengan rabine kita ku lagi nonton streaming mau telepon. Endah jawab. Lamun diwara rabine kita jawab mati, balik sing sandiwara tekang umah sidak kita dicakari. Cek Cok. Daripada kita tukaran karo rabi, masih mending los duit enggo sira kabeh. Tebak dalan ke tebak harapan lawang ke Cangkalawang wis mancing ning ndas. Pak pengen duit. Heeh. Kian ibu tuan rumah ibu cucu. Ibu Jojo. Senarang bapak lebek. Lan kanggo penganten. Mugi ada di pengantin sing sakinah mawaddah warahmah. Emang acara pengantenan. Pengantenan anak karo tugelan anak sing pinggletan. Iya tugelan Batak. Bocah cilik sunatan. Oh sunatan. Pantasan lagi awan dalam na pengantin indah ya anu. Indah. Iya. Dudu indah rane dudu. Maksudnya dalam na pengantin lagi didodok na ni kursi Pertamina ora. Lagi dipoto-foto kacok. Sirane salah mangan obat apa? Tampak raine. Ya masa kian jadi granduli je kok. Kepanasan yang pengantin. Sira mau kursi Pertamina aja. Kan kau kursi sing ana pajangannya ka. Duduk kursi Pertamina. Apa sih? Kursi kelaminan. Lah, pelaminan. Anu raikin nega pada bae raikin nega. Kursi pelaminan kelaminan. Kursi apa sih? Pelaminan. Lah si raga pantes cok lamun didodok na ning kursi. Kursi apa? Kursi roda. Sentruk. Cok. Kian dipai lagu. Dipai lagu. Dipai lagu. Heeh. Kanggo bapak tuan rumah sekeluarga bari ibu tuan rumah sekeluarga. Iya enteng kecap abot sanggane dikalungi ku cok. Ya iyalah. Ayo kita arepan ngormati. Ya. Ngormati gak karo tembangan. Oke. Hormati bapak tuan rumah, ibu tuan rumah, khususnya kanggo penonton sing masih pada standby. Nah, sing duwe intip-intip, sing duwe gambare bening. Siapa ngono?
Ya yang kau tenang, jaluk tanda tangan, tenang. Jaluk tanda tangan kita. Tenang. Duduk jaluk tanda tangan. Kenapa? Jaluk foto bareng. Oh, beres. Kok bakal foto wis dadi ditunda ning pedaringan. Kanggo apa sang? Asing jaluk foto maning wong kuwon. Lah tukang gonge geleman. Yuk, nang lagunya apa, Su? Anu penang, kembang rindu bela. Tembang rindu aja sayang. Khusus lagu ki kanggo Mas Indra lan maning kanggo pajengan. Khususnya kanggo wong lengek. Khususnya kabeh panitia, pajengan lanang pajengan wadon sing masih belek, sedulur lanang sedulur wadon. Mugi-mugi kinanjar kewilujengan. Lan khususnya kanggo sing duwe Jepang. Mamahnya Rena. Karo nok Rena keding. Nembange wong loro. Besar wong loro sayu, wong Duel. telu sayu. Kita duel pegulat. Khusus kanggo masyarakat terdekat. Kanggo wong lenge, kanggo sing duwe bintang ratu. Aye.
Hadirin pemirsa ingkang kula hormati, mung samenten papari sinarita saking dua warga besar Bintang Ratu. Pilih wonten kula separakan sa enten kesalahan lan kuluputan tutur bahasa sing ora teratur maklum kula manusia biasa. Panggonan analisa salah kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berbias.